Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, salame pang dipindone. Ping telu ora apa-apa, Pak. Mboten nggih. Salam siji berarti bojone. Iki Ustaz Ruswan telu ya berarti bojone. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Ashrafil Anbiya'i wal Mursalin Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratal kiram wal muhtaram para alim para yai para nyai asatid asatidzah Bapak Ibu sedaya tokoh masyarakat ingkang dipun muliakan Allah wabil khusus dumateng al mukarram Bapak Kiai Muhammad Subur Syakroni dari Tegal yang insyaallah dalu sakmenika badhe ngaturaken ilmu nafi' kangge masyarakat Dusun Tengki. Mudah-mudahan sedaya masyarakat Tengki pikantuk ilmu ingkang manfaat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ugi wabil khusus dumateng panitia penyelenggara peringatan Mauludan beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Ingkang alhamdulillah dalam suasana napa Bu Pak? Suasana enak nggih Pak Bu nggih. Sedep mboten? Sedep nggih. Segenap para rekan-rekan perangkat desa yang insya Allah hadir dalam pengajian ini, mugi-mugi derek-derek ngaos. Sebab tiang anggar mboten ngaos, Bu. Tiang anggar mboten ngaji, atine at, atos. Ati sapi anggar emut empuk enak mboten. Demikian juga atine wedhus campur sate amo. Anggar alot. Muga-muga kula panjenengan sami-sami ngaos atine mod atine gampang anggene pun nampi pitutur saking ngarsane Gusti Allah ugi pituturipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ikat dipun menangkan Allah kita mau dihitung-hitung niki dinten apa? Ibu, Pak lamun dihitung-hitung dinten apa niki? Malam Senin? Betul? Betul apa ngimpi? Malam Minggu ya Bu. Ya wis njaluk kampurane ya Bu ya. Malam Minggu. Minggu orang kepen apa niki? Pon iki. Niki Pak Ustadz iki kameramen niki pon. Minggu pon, Minggu 5. Pone pitu. Dadi pira jumlah? Rolas. Tetung wingi udan apa ora wingi? Ora udan. Ora
udan, ora udan, ora udan, ora udan, ora udan. Rolase udan. Dinake udan beli gerimis. Alhamdulillah. Dipari kula panjenengan sami ora udan. Nggih Bu nggih. Kira-kira pailak mboten? Pailak mboten? Pailak. Lah niki dinten niki udan kira-kira receh mboten? Receh njenengan ning omah lakat tok lakak kadok saniki wonten tok wonten kadok. Kula mawon sore niki ya dereng nyore. Kula wau pang tahlilan ing dumeling mah nyong mangano. Engko bae lu barisa. Si kapan? Ya barisa ana pengajian. Biasanya ana pengajian nang mangan. Yeah. Alhamdulillah kula panjenengan sami tahatus bi nikmah dalu sak menika dalu ingkang Allah maringaken rahmat. Sak omber-ombere rahmat sehingga kula panjenengan sami tumplek-blek wonten majelis sak menika dalam rangka peringatan napa miyosipun beliau Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Bu. Nggih, monggo monggo. Bapak. Lah pertanyaane kula panjenengan sami kira-kira wonten dalu sak menika niki dalam rangkaian apa? Memperingati miyosipun Rasulillah kira-kira kula panjenengan sami kepengin nurut ali Kanjeng Nabi mboten Pak Bu? Nurut Pak Bu nggih. Pengin nurut mboten? Nurut napa ne? Derek-derek sak suwil duka napa tabir dumateng rasul nurut nunuti dumateng ajaranipun rasul lillah supaya kula panjenengan sami niki urip teng desa teke khususe dalam keadaan aman jiman. Rasulillah ngaturaken kula panjenengan sami dalam hidup bermasyarakat kira-kira oleh tukaran mboten? Angsal cakar-cakaran mboten? Mboten. Angsal paido-paidonan mboten? Ya mboten. Mboten paido-paidonan nggih. Panjenengan mboten paido-paidonan nggih Bu nggih. Mboten ya Pak ya. Alhamdulillah. Mung wingi kula teng balai dusun dioncoki. Pak Lurah pripun? Kula banget rencang-rencang pada pikantuk bantuan kula dereng. Bu. Dereng asal bantuan panjenengan. Dereng nggih sami kalih kula. Sami kalih Pak Lurah. Mugi-mugi kula panjenengan sami dipun paringi kekuatan lahir batin bisa nyandang, bisa mang ngan tanpa adanya bantuan. Sebab nopo kula panjenengan sami pengin derek akhlakipun Rasulillah yang beliau Rasulillah ngaturaken akhlak boten sanes kula panjenengan sami nopo nrima ing pandup. Nggih mboten? Nggih. Tanggane oleh bantuan alhamdulillah. Mbok menawa tanggane oleh bantuan kayong radan mending ekonomine tanggane dereng ongsel asal bantuan bok menawa kayong madan kayong melas ya dicuwilaken lho. Kira-kira angsan mboten? Kira-kira angsan mboten dicuwilaken piyambak? Kula rido ikhlas niki Mbak, kula pikantuk bantuan sing sing napa niki sing kantor pos kudu 500 ke sampeyan tak ngisi 50. Bu. Bu. Kira-kira tahu mboten panjenengan pikantuk bantuan tanggane ingkang dereng napa mboten pikantuk bantuan tuli radan kayu melas panjenengan rela 50.000 Bu sapira bagi-bagi karo tanggane mboten apa ditekem piyambak
Bu. Bu. Monggo kula panjenengan sami nderek-nderek akhlakipun Rasul. Allah. Rasulullah. Niki sebagai syarat kula panjenengan sami urip tentrem bebrayan. Nggih mboten? Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah. Niki pun dalu nggih. Mboten usah panjang lebar nggih. Nggih kula niki namung pesen. Nggih monggo kula panjenengan sami jaga persatuan dan kesatuan Bapak Ibu. Kerukunan dalam hidup bermasyarakat. Nggih, tingkatkan tepok sliro. Saling menghormati, saling menghargai di antara sesama. Nggih, mboten? Sebab napa? Di era-era yang semakin modern, nggih, kula panjenengan sami dihadapan dalam tantangan yang serba modern juga. Di antaranya adalah napa? Kelompok-kelompok ingkang badhe memecah belah persatuan umat manusia, ya di antaranya adalah kelompok kula panjenengan sami sebagai tiang Islam. Wong Islam pada bewuk islami kadang-kadang nggih mboten tukar padu bendeng ceweng ngaku bener dek dewek. Monggo kula panjenengan sami juga kedah hati-hati nggih Bu nggih. Mbok menawi kula panjenengan sami ada bisik-bisik tetangga kaitannya dengan aliran-aliran yang mungkin bisa apa artinya melunturkan, mengguyupkan atine kula panjenengan sami yang sekira nggih mboten pas kalayan ajaran Nahdlatul Ulama nggih dan bertentangan juga dengan dasar-dasar negara nggih, maka ora susah direwes. Nggih mboten? Sekali kula panjenengan NU karena kula panjenengan sami nunut ulama, sebab ulama warasatul ambiya, monggo dipegang teguh demi persatuan dan kesatuan, juga demi kemaslahatan kula panjenengan sami untuk hidup di dunia dengan sejahtera, juga hidup di akhirat dengan sejahtera. Juga kaitannya kula panjenengan kula niki badhe pesen kalih panjenengan. Monggo. Di antara kaitannya dengan kebersihan Pak Bungi. Sak niki-niki Mas Rianto RT gawatosa, gawane napa nggih Bungi? Gawane napa nggih? Sampah. Sampah monggo panjenengan dikumpulaken wonten tempate. Terus makai sing beton ini Mas Rianto panjenengan disuwun urun pinten Bu? Bu, panjenengan sampah niki disukani urunan pinten? Pinten? Gangsal welas nggih, gangsal welas sawulan berarti sadina pinten nggih? Sadina 500. Duit 500 ditibak nang dalan saiki kayang pripun Bu? Mboten payu nggih Bu nggih. Wong saiki jajan paling ora 2000. Monggo kula panjenengan sami gandik-gandik sampah-sampah kula panjenengan sami. Nggih mboten? Sebab sampah runtahe kula panjenengan sami kas mangan jajan, kas belanja napa kemawon, duit-duite dhewek, apa-apane dhewek, barang runtahe diguwang neng karangane tangga, kira-kira tanggane seneng apa bunga? No? Seneng apa bunga? Nggih, oleh jangan kupat, jangan kupate kaya raden kesut barang kaya pan dipangan ora sida, diplastiki bae diguwang ber. Nggih mboten?
kira-kira jangan kupat ning plastik baik wis pirang-pirang ning dinane kono kira-kira mambune napa. Nggih. Niki wong wadon ayah kowe padha bae karo bojone nyong, Bu. Bojone nyong ya kaya kowe, unta. Jangan napa niki kupat balang natok nggih, ana taline di balang natok. Lah anggar kula resek-resek nggih, niki kula mboten napa artinya monggo kula panjenengan sami derek-derek akhlake kula rasulil cerita. Lah model kaya kowe kira-kira jangan kupat utawa apa artinya panganan apa bae dibungkus plastik ditaleni kira-kira gampang garing napa? Mboten garing. Kira-kira mambune dos pundi? Nggih. Kula sengaja tak buka isine plastike tapis tak bisa. Sebab napa? Umpamane digawe niki jangan-jangan napa istilahe miki niki kupat dibalangaken ning pinggir dalan kira-kira kepedek tanggane kepedek sapa bae tapi mlorot menceret kira-kira dos pundi? Kira-kira anggar model atas dugal dan sebagainya kira-kira kalau panjenengan saya simbalang lagi dosa mboten. Ini dipikir-pikir dosa tok kalau panjenengan sami mogoh mulanipun. Apapun yang namanya kebersihan niki perlu dijaga. Di antaranya kalau panjenengan sami berusaha semaksimal mungkin untuk mengurangi rasa dosa nek kalau panjenengan sami. Mulane sak mangke niki nggih runtah-runtah sing padha jelalat atus ngaten nggih nggih. Monggo siapa saja yang berkehendak ingin nggih tak apa miki sampah-sampah tak jokoti nggih. Niate napa Bu? Niate ibadah bersihi atine piyam. Ya mbek. Nggih mboten? Ya niate ibadah bersihi atine Dek. Dewek. Kadang-kadang kan ngonong aja mani kan runtai tangga, runtai siapa bae, runtai derek pimpotan peduli nggih Bu nggih. Kados ngaten. Dadi monggo apapun yang namanya ajaran Rasulillah, monggo kula panjenengan sami sak cuwil mipil kula panjenengan sami niki di napa dilaksanakan. Nggih mboten? Dilaksanakan supaya kula panjenengan sami niki nggih bermanfaat nilainya bermanfaat. Bulan Rasulullah aturakan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Artinya nggih. Pegaweane wong liya niki di apa niki direwangi aja usdek. Sebab Rasulullah niki mboten usdek urusan dewek monggo kula panjenengan sami niki sikapi dengan sikap sosial masyarakat. Mudah-mudahan kula panjenengan sami sak anak turunanipun mugi-mugi dipun paringi anak turunan ingkang sholih sholihah fiddin wa dunya akhir amin ya rabbal alamin. Mekaten kirang langipun saking kawula mugi-mugi pesane kula boten sanes niki mugi-mugi punapa ingkang kula panjenengan sami nggih nawahe tu wonten dalu sak menika kangge talabul ilmi mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaati dunia tuwin akhiratipun. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wan afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kepala Desa yang sudah berkenan memberikan sambutannya.